Kowe nek Madura do cedhak dadi plek-plek. Oke, apa-apa aja dumeh kowe manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho. Taro do mundur dadi ora ning isor blencong. Wis aku tak wani. Nang kono wae ben kok pitik angkrem kok. Eh nek dalang ki oke-oke nang isor blencong. Lah nek nang dhuwur blencong ki walang. Biasane wis ngono kok ya. Nggih. Aku rong. Are ngopo? Menyapa. Yo ngene. Wis. Aro aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salahe kok ubah wae ket wong ngene. Menyapa yo anteng ngene kok. Ha iya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeb. Wah. Ngapa kowe arwani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Sanggre wis yah mene iki ya. Hawa sumuk wis mulai menguasai. Ya ket mau. Ya wajar karang cerak segara. Wah ya. Kidul kuwi wis segara ya, kurang luwih ya hitungan meter lah. Iya. Muga rek segara. Mulane iki sesuk awake dhewe rencana ora gek bablas mulih healing sik ngidul kuwi. Ya iya. Iya. Neng losmen. Iya. Senengane yo istirahat kaya iki awake dhewe nyambut gawe iki seminggu full. Lah iya, dadi yo kudu istirahat yo sing maksimal. Iya. Ora ketang turu yo ora mung ora ketang mung sak jam e anggere wis iso ngeler iki wis lega pakmu. Lah iya. Wis ora ngantuk meneh mulane kuwi. Iya. Lah nggih sore. Lah iya. Iya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah ya kuwi wewengkon ana ing wewengkon dusun Gebang Kanigara Saptosari ora ngono. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing
ya iki awake dhewe mapan ana ing Bale Padukuhan Gebang Kanigara Sageter Saptosari. Iya. Kaya suluk kae kok. Lah iya, kompaksi tok ngono ya nek ora nanggap mayang ya eman-eman. Iya. Iki ora kok njur aku promosi iki ora. Iya. Ning lumrahe lan cos plenge nek rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun kuwi pancen gelar kelir ya. Ya ana bali utawa ana lapangan sing genah. Ya maksimal ya wis kuwi lah pokoke. Lah ya mulane iya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Bersih dusun ya kuwi mau naluri tradisi sing wis turun temurun dilakoni lan ora iso ilang selawase urip. Ora bakal iso ilang selawase urip. Iki ada tradisi ini budayane awake dhewe. Ya. Utamane ana ing tanah Jawa iki kuwi kudu kuwi nganake sedekah bumi, merti dusun bersih dusun. Ya. Kanggo uga ndandani morale para warga, kanggo uga nguyupake morale para warga. Ya. Ya wis awake dhewe nderek memuji jurung pamuji lan nderek mangayu bagyo. Mergo warga Gebang Kanigara Saptosari kene wis kasil ya kuwi nganake adicara bersih dusun ya mbokmu. Lah iya lho Pakmu. Iya. Muga-muga kanthi awake dhewe wis ngadani ya kuwi wujude adicara bersih dusun, muga-muga sak pungkure adicara iki warga ing kene tansah pinaringan rahayu wilujeng didoke saka nek sekara-sekara anggone nyambut gawe, anggone golek rejeki kalih sing sambikala ora ana rubeda apa-apa. Amin. Ya. Sing megawe, sing dadi pegawe ya muga-muga tansah jujur sempulur anggone nindakake kewajibane. Hayo. Sing dadi PNS ya muga ndang mundhak derajate, mundhak gajine. Iya. Anggere sak dusun ngono PNS kabeh ngono tak kira ya muni tenan. Ha iya. Andani kok wis wayangan setahun ping 5 ngono kuat. Iya. Lah ya mulane kuwi. Lah ya tur mergo kekompakan. Iya. Sing bengi iki agi dagang ngono ing kawasan pagelaran iki ya muga-muga diparingi laris dagangane. Amin. Laris manis kabeh berkah barokah. Amin. Ya. Wis suwe aku ora omong ngene iki dadi rada kagok. Iya. Ora apa-apa. Ha iya karang wis setahun kepungkur. Lah iya. Iya. Iki bengi iki awake dhewe nganti waranggana cacah biasane. Bu ya. 7 apa 8 kuwi aku ora iso ngitung saka kene. 16. Iya. Iya. Loro ping 8 16 ya. Masing-masing iki gundule 3 kok. Ha iya. Gundule 3. Ha iya bengi iki ya ana bintang tamune. Iya. Ketemu meneh. Iya, panjenengane ana Mbak Tatin. Ya iya. Dikancane sapa Mbah Waluyo apa sapa ya? Mbah Waluyo, Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Wes jan, suwe aku rung temu karo Mbah Waluyo, aku arep alal bialal sik. Ya aku ya arep ngatur ke Sugeng Riyadi. Haa di sepati sing gayeng-gayeng we mas. Iya soko kanca-kanca Pembalung lan Jaipong mangga. Aku ini ngguri Mbak Tati yang kayak dijak foto. Weh ojo se malih Mbak Tatin malih tatine malih masa tatin kok ngrembuyu kaya ayo ora ngono wis ngrembuyu kok kaya iki
penari latar. Ayo nggih. Latar belakang. Wilujeng dalu Mbah Waluyo. Wilujeng dalu. Eh saderenge minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin, suasanane isih lebaran niki. Nggih. Singapura nek kathah kalepatan kula kalih jenengan. Wis pokoke selama Ramadan ki kegiatane jenengan apa? Ya nek Ramadan ya poso. Yo. Ora maksude kegiatan selama nggo ngisi wektu luwang iki lho. Wah, ya meng pokoke meng ndedonga, maca Al-Qur'an, ngaji, wis pokoke wis ora ana aku sebab masjid. Wah. Ayo. Nek mung sebab masjid kowe kula ya kulino. Wah, ya. Nggih, ijol sendal. Aku poso sosasi berketek ning sing marai sing ganggu kae lho sing ngedramke lho. Nah. Mas Ulis kae. Heeh. Dinane iki Kamis jam 3 awan kae aku liwat ngarepe. Nggih. Poso padahal kuwi. Arep nanti dhewe. Arep ngulon kono aku. Nggih. Mbok kene mampir kene wedangan karo nunggu buka. Oh iya. Aku ya manut wae jenengan. Aku ya mbok liwat sisan, aku ya ngono. Nggih, Sure. Iki karo anakku wedok. Oke, kali Mbak Tatin. Oh, gini. Kok pangling aku. Iya, aku wingi ketemu pangling kan. Gampang pangling dasarnya. Piye ngopo, Pak? Lah ya kene wong kowe iki ditimbali karo Mbok Cangik. Oh, nggih. Lah wau dalu sampun kepanggih kalian Mbok Cangik. Oh, wis tak kepen apa kepethuk ta bengi. Arep muni kepenuh. Ayo sing jenenge wong tuwa ki cok selenco ngomongi kepethuk ya kepenuk. Iki sewan nang endi, Pak? Iki nang endi Mbok Cae? Padukuan Gebang. Padukuan Gebang. Kanigoro. Kanigoro. Sabtosari. Sabtosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih. Biasane iki nek sowan kene iki nggone ora nang kene iki lho, Pak. Lah berarti ora sowan rene. Maksudnya nek nang Gebang ini biasanya nang kono lho, lapangan kono lho. Ya pindah-pindah men roto. Aja. Men roto, ben ruwet ketok e malah. Ora ngono. Iki maksudnya panitia iki penontonnya men ngumpul. Men ngumpul. Nek nang kono kan penontonnya teng selebar. Lah iki ra ngumpul dadi siji. Ketok kele rukun. Nek aku mau dadak kon mlaku saka ngisor aku ya wegah. Lah mau mbok ya brangkang dadi roto. Ben iso tekan ngene lah karena aku wis jarian ngene nek kon mlaku saka kono ya menggeh-menggeh no. Edang-edeng iki barang. Edang-edeng opo? Akhire. Kowe nek padu rada cedhak dadi plek opo plek. Oke, aku mambengi wis padu wis halal bihalal wis aman dan dadi rasa anggo padu nek kalane padu jengkelke ya tak onekke. Ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting kowe bengi ra wedo ngapura ngapuran. Dadi wis saiki wis ora diluput meneh saiki gawe gak sok bodot ngapura ngapuran meneh ra apa-apa. Ya ora kena, kuwi kan jenenge meng gojek panggung ki ora kena nesu. Lah mulane kuwi. Ning nek kuwi dalang cilik kuwi marai jengkelke ya. Endi to dalang cilik endi? Kuwi lho kan cilik to ijek SMP lho. Lah ya cilik ki rak bentuke. Lah ana sing gedhe. Lho ning lak kekarepane iki wis gedhe nyatane wis iso gelar apa wayang. Apa ana dalang iki dalang saiki iki dalang milenial kuwi ngono lho. Kuwi to. Kuwi to apane? Hah? Kuwito lagi apa aneh? Ya kuwito blegere. Oh, kok saya ingin mendak cilik mamingi kita edur saya ingin kok debis neng kono. Iki gone ya faktor gone. Oh ya. Rapopo mengkito e cilik rapopo yang penting ki bengiki Purwomadu tumekeng wasono gone gelar kelir kalis ing sambi kolo. Jumbo ingkang ginayu sembodo ingkang ten sedor segini akeh lumentu kanggone keluarga ing Gebang Padukuan Gebang mligine. Amin. Ngono ndedonga. Muga iki ra muga-muga ora udan. Lah iki dikabuli karo panjenengane ingkang hamengku gati iki nuwun tenan. Heeh, nek sing wingi? Nek sing wingi iki nek kono pas munggahno pas udan kene ndonga kleru. Kok kleru? Klerune piye, Pak? Duh Gusti mugi mboten pun paringi jawah ki mbotene kelali. Dadi duh Gusti mugi pun paringi jawah. Ngono dadi beres ngono mbotene. Ha iki dinggoke kene ben ora kudanan. Heeh. Dadi dikeki apa wis jenenge tenda barang ngono iki yup kuwi ben nek udan ben ora kudanan. Heeh. Tur cerak segara ya angel nek udan. Kok angel mung taun wingi udan kok. Ha udane do ngalor kabeh kok. Terus saiki nanti udane? Lah ya mbo. Oh. Wis sak omong ora ngomong kok ndadak teng pencereng iki ngopo to? Kuwi lho sing marahi iki dalange ngijak. Aku ya aku iki mengimbangi ya. Ha iki nek omane semut ngono wis tak pites ket wingi ya. Iya. Ya aja. Oh kae iki arep cilik kae iki ki dalang. Ha ya ki dalang ning sak wani ngono lho karo wong tuwa iki. Ora apa-apa.
Ora apa-apa aja dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho. Tak rada mundur dadi ora ning isor blencong. Wis aku tak wani. Nang kono we ben kopi teh angkrem kok. Nek dalang ki oke-oke nang isor blencong. Lah nek nang dhuwur blencong ki walang. Lha mu aneh. Bener Pak, bener. Sisan we melu dalange kuwi nek aku terus. Ora ngono kok dadake wangi-wangan to. Kanjane ya wis nyambut gawe. Aku ya gumun lho. Aku ki dadi anakmu kok ayune koyo ngene bapakne kowe koyo ngono lho. Ya ora. Ya aja dadi atimu jane lengkung ijape mbokmu biyen wis meteng telung sasi. Eh berarti aku ya udah anakmu. Ya anakku. Nek ya jenenge wis meteng telung sasi ki ya udah anakne no. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9. Lah isih umur 6 sasi ora lumayan. Mbak ya. Bisa iso urun 6 sasi ki nek mangan sedina ping 3 wis bayar. Hei. Ning winihe iki kudu winehmu. Lah ya ning ya gandeng kowe mau ya gek mbokmu ya wis mati arep kepiye wae. Ajane ya ngapa to mbok si mbok iki ngapa kok mati? Ora lara jane mung sepele. Sepelene? Gur kelilipen lho. Lah kelilipen kok rano? Kelilipen blantar dadi jenenge kemblekan ora. Kelilipen, nek kelilipen iki gur krikil apa debu ngono lho. Lah nyatane ya pas nggon mata apa ya kelilipen jenenge kek. Arele sadis. Mulane kok beda ya kulite wis kok kulite wae beda. Lah nek ya nek rak kowe iki tetep nggon status kakak kae iki anakku wong nyatane nek entuk bantuan ya kowe ngono kok lemu aneh lho. Lah ya arep sapa wong ya anane mung aku karo kowe lho Pak. Iki ya ngono iki mau aku nang jero dunake karo dukuwe. Ngapa dukuwe? Kok bos kape mung cendhok terus nganggo cendhok-cendhok to Pak De. Lah ngene iki ya ndelok-ndelok anggarane to kok aku ya ngono. Lah apa ora anu nek saya setitik ya saya cendhak lek nganggo klambi aku ya ngono. Eh, lah nek nek ora ana danane terus piye? Lah nek nganggo danane oke ya aku ya kemul jowo. Ayo nek ora ana. Nek ora ana ya ora nganggo. Ora mangkat. Isis kaya. Lah ya ora mangkat ngono ora nang kok rene iki lah ngopo mesti ora nang wayangan kok lemu aneh. Ya nek dijaluki sang batangan ngono lho Pak. Oh ya ora tak nangi kok lemu aneh. Wah. Penontonnya marep rene kabeh. Heeh ya. Lah ya kon adem nanti wong tontonane nang kene kok ya. Aku ke apa salah? Ya ora. Mbok Cange, nggih. Pokoke pun ingkang baken derek ndedonga, moga sindene ya sak mene bayuh. Ngecun deh, oh gitu coba. Ciro lupa lima enam itu walu sang sang. Iki kau uman piro dona nih kebal dong ciro. Ya wes biar dipikir dalang. Merata kak ya. Iki cara wah wah nih aneng sing isik cengkir, aneng sing rodo kemampu, aneng sing wes buntel pelok. Pada ibuah buahan. Ini cara peleme ngono. Kaya peleme. Lah ya. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung iki ya. Apa rasa domong? Kok domong? Pace kowe. Eh? Kowe pace iki malah kena nggo tambah gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emangnya kamu sudah pernah mencium gue? Pace gitu. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora padake pace. Lho pace semene iki ya mletras iki tak we pangean. Eh, kok malah. Lah ya kowe iki wong nek kok pace kok teatin lho wong aneh. Aku iki kudune. Iki tegese kudune iki wowoan sing semeleh. Contone ya walu bligo. Kowe kok ora nganggo mentiung. Nek mentiung kabotan ya wite. Aku kelingan bareng weruh tatin ngene iki kelingan drek 17 nyupung ya. Ngopo 17? PKK Poli. Wah. Kuwi anggotane semene mene iki. Balik siji ning munine telu. Eh kok telu? Lah anger nyarep nerak ngono blug-blug. Blug-blug. Aku mbaten ki apa to aku. Bareng ngandringku jenenge Tugirah. Kuwi nyemes to aku ora kena balik kok blug-blug. Aku oh kuwi to. Aku yo ngono. Kuwi iki kuwi apa lho? Sepatune iki Jepang. Lah yo saiki. Sepatu yo plek kepopong ngono lho. Lah kuwi ra sepatune iki gedhe ae model. Lah yo bareng
Bardopoli iki rak ya kepengin jangan bening. Lan njaluk janganan ning ngandringku kono aku kan dhewe kates. Yo kates. Njaluk katese dhewe ya kono pek ora nunggu gerak gentar. Togokno bluk. Bluk. Bluk bluk bluk. Aku yang mrene kancane dingengei aku. Lah lemune lah dereng yang sal niku Pak De. Lah kuwi sing blak bluk ya apa? Barang tak terane angger nyengket ngono bluk. Apa kuwi to Pak? Hei. Kaya kaya ngene bluk bluk katese ra tiba kok blak. Ya, iki minangane pamundutan setunggal mboko setunggal. Niki saking Adivis Purwodadi nyuwun tembang loro asmara ingkang nyekar Mbak Mega niki request tanggal 23 wingi urung dipinangkani. Ayo ndi sendikane? Dipinangkani saiki, heeh. Terus iki ya ana nawala meneh. Kowe men. Iki dora bluk-bluk wae. Sindene guyu-guyu nganti nangis mergo bluk lho, Pak. Wae lah sing bluk iki ya ndelok potongane nek iki ya gur plek ngono kok lemu aneh. Sandale kan tipis-tipis. Kale nyetake. Iki nek kudu bapak ngono ya wis tak antil tenan. Weh nek wong lanang iki aja diantil. Lha apa? Dijotos. Jotos. Nek antil iki ya kon sithik ngono lho. Iya. Iki no mak apa pamundutan didom leh maca men kabeh iso. Iya. Nek nek ngono megah, ngono wis kena megah wong. Gak aku gur maca tok duwite dipek kono. Iya. Ora apa-apa pek nek duwite kene tak kacane. Ora. Lah aku nek duit ora patek menolak aku jane. Oh lah kok beruwet ngene iki. Piye jare arep maca? Tuwa iki ora iso maca, beruwet. Lah nek ana duwite apa meneh ora nang ganjel iki anggere diwocoki klemreng ngono iki. Ae diganjeli apa iki sing diwoco iki kowe? Wah, saleh merintah karo wong tuwa kok tenanan. Molane aku gak. Monggo pirang-pirang larik lho gak tulis. Tulisane munggah medun, munggah medun. Wah, sugeng. Sugeng daku. Dalu. Lah iki genasi kile ngene dadi ngene. Ana L kok sikile ngene dadi sugeng daku. Angge ture. Sugeng Dalu, Sugeng Riyadi. Heeh. Lah iki jeneng wong iki Sugeng karo Riyadi. Maaf lahir batin wis saking ibu Sumpel apa iki? Sumintini. Sumartini. Nggih, nggih. Samainu. Anu semanu dadap ayu nggih matur nuwun nek nyuwun langgam opo iki ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega nggih wonten artanipun kalih atus kene aniki tulung jenengan cukake Mbah Waluyo mesuk ora wae ora wae monggo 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 nggih arep tak nake karmu ra yo karmu monggo. Lah nek iki tulisan murah iki lho gedhe-gedhe banget. Kok murah? Nek murah iki gedhe apa? Berarti Mbak Tatin iki murah. Hei. Tulisan. Acara sing gedhe iki murah. Lah yen enak tulisan. Oh, Mbak Tatin yo ana tulisane kok. Tulisane piye? Ya nggon merek-mereke. Endi? Merek apa? Ya sing apa sing diagem kok. Ngomong kok nek tulisan gedhe murah. Nek tatin gede murah, murah ora teko iki. Angge dure. Ya aku tergantung kok. Wah, lha kok goyot-goyot tergantung. Kae malah penontonnya jek muni Mbak Tatin bluk-bluk ngono. Iki gara-gara kowe lho, Pak. Ya ora apa-apa, timbangane emang ora bluk-bluk. Wah, emang muni we kok tok eyeli mbok yo. Ya muni iki wong ya liyane kuwi ya iso. Lah aku nek nyemas dhuwur ngono malah darane mercon. Nyuwun nyuwun gending opo iki? Kangen ne keri. Oh ya. Kangen keri. Oh, kangen keri. Wis sing anu kae.
sing lagune nganu kae ngerti ra lagane kae iki ora lha ngantuk kok piye la yo ora roh aku untuk alumni SD Mendrak Pres Mendrak iki kok dilongkas nyewu Mendrak iki jeneng pedukuhan lho Pak pedukuhan to nggih nggih semoga alumni SD Impres Mendak apa Mendok iki? Mendak. Nggih, tetap solid, kompak dan saling apa, Mbah? Saling opo? Silaturahmi. Silaturahmi. Amin. Amin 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 amin. Nggih, ra ono. Iki karo maca iki dadi ngarep. Pokoke saking kula. Nggih. SBY apa apa kuwi? Saking kula SBY. Oh, sambiyo. Nggih. Lah sapa? Ambuh. Susilo Bambang Yudha. Ngawur, anu ngawur. Pak Presiden. Yenten mele sing teng kula. Nggih. Asalamualaikum Mbak Cange. Waalaikumsalam. Kula Pak Tardibulo, kula nyuwun wayang golek mangtokke sarengan Limbuan. Wo nggih, mengke ora ngono. Oh, sampean sing wayang gek ku sing ngetokke wayang golek rono ora apa-apa mengko. Aku ra nggawa iki, Pak Jane dan. Lah ya wis. Sesuk bengi siapa sik sing nembeng. Ha iki jenane iklanke kaos e. Oh nggih. Bapak Ibu, para sederek, para sedulur sing bacot ndek rasa dhuwur. Nggih. Iki dipinangani mbok sik. Nggih, monggo dipinangani. Barangkali Mbak Tati nenten titipan sing enggak tadi cuman Mas Dukuhi minta fragmen. Ning ra ngene apa-apa ya engko wae. Iya. Wah ya lan sing iki sing ndadekke rembugan kaya ngene iki Pak Dukuh kok ora ngene apa-apa ya. Ya maksudnya kan dhewe biasanya kan nek njaluk apa-apa lagu apa ngono nyawer. Dek oh ngono to. Pak Dukuh, hei. Aja. Sembrono nek karo Dukuh kae Dukuh iki sik enom kowe nesu ngono. Lah nang kene kok. Nek nesu mbebayani kae. Lah apa? Gua nek mangan imbah. Ora nesu, ngeleh. Iya, sing dhisik sing dipinangani. Anu lagu riyen niku Mbak Mega, wong sing diantu Mbak Mega. Apa lagune sing jumbuh karo kahanan, jumbuh karo karakter, jumbuh karo pamundutan, jumbuh karo suarane. Ayo ki mau lara asmara iki mau. Nggih, monggo. Monggo, Di Mega jeneng seperti Mas Kimbul. Mas Kimbul. Kanca tembung. Kemargo Gebang Kanigoro Saptosari. Gebang. Nggih. Mawae dhewe ya wis apa sowan silaturahmi nang gone Pakde Ki Kuat Hadi Samono. Nggih. Mau ya mau sore alhamdulillah. Iya. Wong mara ya jantane ning kono to kowe. Iya, sekalian men ora kesusu. Heeh. Bahasane iki aja ora kesusu. Dadi rada modern cithik, ora kemelek-melek. Oh, iki bahasa ngendi kemelek-melek? Melek iki merek susu. Yo wangune yo kesusu kok yo. Lah yo wangune yo sak karepmu lah. Nggih, nggih. Biasane wis ngono kok yo. Nggih. Aku rong. Arep ngopo? Menyapa. Yo ngene. Aru aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salahe kok ubah wae ket mong ngene menyapa yo anteng ngene kok. Ha iya mong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek ambekan jeb. Wah. Ngapa kowe awani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Anu pinten loro sisan. Aku gak melu Yusuf iki. Lah napa, Mbak? Lah mungsuhe akeh tenan e. Ning gandeng nek melu aku ki mesti ya duwite gedhe dadi gelem. Sing ngomong sapa? Gedhe-gedhe. Duit gedhe iki malah ra payu.
Kok iso? Lho ana duit gedhe banget iso apa sing gelem. Kaya semene iki lho. Kaya semono kuwi. Monggo Mbak Mega, jeng pripun? Apa lara asmara? Oh nggih. Lara asmara, Pak. Wit nggih, Pak. Nggih. Nggo bawa ora? Mboten usah. Heh? Mboten usah. Kok ngenyang to kowe? Ora apa-apa. Iya, kok tak dumi sawer nek. Lah takon iki ya tak sauri. Lah ya takon bawa wis ngono wae. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe lungguh kono men ngajar titis. Pajak ne opo? Oh, ketoke ya wis silakan berdua saja. Nggih, niki beratusan orang kok, Mbak. Heeh. Nggih, monggo ke langsungan mawon, Pak. Langsungan. Heeh. Ya. Ya, Paul. Dinggon joget ki pindah mburi. Pindah geger. Ha iya. Mama sing ati-ati aja nganti muntir. Ayo. Enduk. Aku ngerti. Yeah.
Jeng. Napa, Pak? Dua gogrok kabeh sakjane. Sendoke ta. Iya. Lah nika. Napa, Pak? Sik cethil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo gek diteruske. Ayo dicintekke. Jamuane dhewe-dhewe. Aku ngerti. Ditentake ki boleh pancen sentimen dibuka wong ngene buntute isih yo diketok ora apa-apa iya matur nuwun wedo semikir ning ndi ki ayo engko nek wayahe joget yo metu meneh aku bingung golek kaos kaki ku ndi papat kok ora ning terane dienggo kae mau anggar mlaku krompiek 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 wah ana sendroke ana sing wah jan ana sing ayu. Kembang yo kek nanti kaya kijing. Nggih. Napa malih bocange? Manut apa wae jenengan kersane apa sing arep ditangkang. Niki minangkane pamundutan. Ha iya. Janemu yo nek sing njaluk jola-juli lho padha jolali. Ayo ora apa-apa ya jola-juli. Ana prahmen ketoprak. Ha. Aku yang ngomong rodo kowe lha iki ketoprakan apa wayangan to Bung? Ketok anu wayangan ning diselingi prahmen ketoprak. Oh, berarti anggarane beda-beda aku ya. Nggih, matur nuwun. Kene Nduk ngadeg Ayu. Nggih. Iki enten anu THR Fitrah saking Pak Adrivis Purwodadi transfer 300.000 kangge Dik Mega 100, kangge Mbak Anggi 100, kangge Mbak Yoga 100. Ngaten Mbah Waloyo jare ora sah. Ora, aku nek sing jeneng transferan ngono kuwi malah dadak kangelan jupuk. Nek iso ya tersisan. Lah nggih. Kedare ora eneng. Pengen saki apa lho? Eh? Pengen saki apa lho jarene? Lah ganti iki lho, Pak, ganti mie sing kuwi bae. Kabele iki ruwet sing kono. Heeh, iki mana? Ayote ayote ruwet ngono to. Kabel kok oyot. Ampun, alah wong Jawa iki ora iso ngarani kabel, ngene iki ya tetepe oyot. Jaluke iki saka Caping Gunung terus mengko nang JLJL. Oh iya. Iya. Pamundhutane saka sapa? Saking Semarang, saking Cilacap, saking pundi menika Surabaya, saking Solo, kali saking Trowono mriku yo wonten nggih monggo. JLJL iki apa jalan-jalan? Jilasuli. Tak kira jalan-jalan. Ya ayo, monggo. Oh ya ayo. Neng pantai kono. Oh kono tau, kene iki pantene ngendi, Mbak? Kidul niku. Kono kan ana sing jenenge Nguyan, ana jenenge Obaran, ana Ngrenean. Kono Ngrenean ki ana iwak sing rada bodho. Kok bodho? Kembung iki wis ngerti kembung kok ora mentah-mentas. Ini kasih jari iwak apa Karto Marmo apa-apa no, Mbak? Nah ya Karto Marmo ya eneng Joyo Jotro ya eneng. Ono lagi nih gini. Eh ono tenan po? Ora ya ini. Wah aku tak kok tenan lho. Ora. Nah iya. Apa harapan Mbak? Ngeceng apa? CPN GN Caping Gunung. Oh iya. Ojo singkat-singkat tau aku ki paling ora iso nek dijak omongan singkat. Ya suwe-suwe rak ya iso. Ora. Sapa sing arep bawa? Lah meniki. Meniki. Nek adoh ki menika, nek cedhak meniki. Oh iya. Nek menika iki ya gedhe. Lah iya. Nek cilik meniki lan iki meniku. Oh iya. Luar ganggu meneh ta? Aku seneng iki ngisruh Mbak Tatin. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku jenengan. Krungu kok nyusu. Ngisruh. Aku ra yo kaget. Masa arek nyus. Lah ora usiane kok aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora usah ngomongke kuwi. Ngapa ta? Ngapa? Ya marai kepengen. Ayo. Dah sikur. Eling-eling, Mbah. Eling yo. Lah aku ora semaput kok. Ayo.
Eling omah enek. Sap. Ayo. Mas Moko. Apa cecep iki? Pak sikutna lho. Sikuten. Saben bengi. Wong ngamben bengi kok ya andene kok duwe daging. Ngapa iki cakepane saben bengi? Lah ya aku iku gur ngudara sah. Angger bar olahraga iki terus dahar mulane dadi daging ngono ora. Olahraga bengi iki apa, Mbah? Ya lari lah, apalah. Ana sing futsal. Winton. Ana sing nggon aku ki olahraga ora iso ngapa-ngapa ku gur gandulan wae. Kok kaya munyuk gandulan. Malah dhuwur. Ayo. Iya. Sare sesah si betetet wingi leren saiki sepal-sepal barang ngene iki wah kompake juas rentan duwan tungkuang awak kaku kabeh sing ngendang donge kae ning ganti sing cilik kuwi gendane ya apik kae sing ngedram soalé nek iki ngedram kok ndak kurang seru dadi kae sing ngedram kok main itu lho main itu tenan lho tate iki lelemu iki ora mergo kokean mangan. Lah mergo apa? Kokean daging. Ayo. Mangi ture. Yen mamadang. Yen mamadang. Among karo. Wis ngendang iki ben ngono wae gek di banyu keras. Lah apa-apa jane ya apik lho, Pak. Apik patung. Apik kaya patung anu ki lho, manusia purba ki lho. Oh, kok deleh prapatan ngono. Ayo do rembukono sing penting tujuane ngelek-elek aku. Terima kasih. Aja ngono to, Pak. Wong wingi iki ya bar lara, dadine ana apa-apa iki rasane dibenggale kok ndak lara meneh. Wah, aku iki lara ning rumah sakit iki tambah pengalaman. Kok lara kok tambah pengalaman? Ngandengku kan ana wong operasi. Hah? Wong lanang. Sikile putung kleru. Kok kleru? Sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Kok iso? Heeh, barang kuwi mari iki nek nguyuh kuwi siji ndengklok ngene siji. Lah sing siji sikil wedok. Sing siji sikil lanang. Lah wong lanang nak ngajek lah wong wedok iki lah dingene. Terus piye posisine apa ya? Ayo posisine siji jejek siji ndek lah ngene. Ayo terus njok pipise piye? Oh ya ngombro-ombro dadi. Ngombro-ombro. Ana meneh sandringku. Apa? Wong wedok. Operasi tangan. Operasi tangan. Kleru. Sing tangane iki sing dipasang iki wah kabeh. Kok iso? Heeh. Dadi arep mangan ki lek jejelke kleru lho. Kleru nang ndi? Eh, panas. Ayo. Urung tekan kono, Pak. Urung to. Operasi kok kleru tangan iki wah kabeh. Jelek jejelke nang ndi? Lah dadine ya kede to. Kok mau muni jejelke nang kleru. Jejelke iki kleru tek nang gone kancane. Udah wae biasane iki nek tangan ki wong ngopo? Lha yo gua gatul, gua ngopo-ngopo. Oh, trenyuh men. Tambah. Ngopo? Delek kok iki aku bapak aku ngono wis sembuh. Lah aja meneh kowe ora jelek, lah aku dhewe sing aku yo jelek kok jane. Duwe putu 5 iki sing ora mecicil gur siji kok sing tak kudang. Lah kene tak gudangi mencicil. Wedi karo aku to. Lah aku waduh lah sing nomor 5 iki tak kurepke. Dadi sing tak gudang bokonge ora mencicil dek. Kok kene anu tangan kiwa mau disetelke. Ya.
Saya ngedram kalau oleh guyu rawes wes. Lah ngapa? Menetralisir kata-kata iki wong kabeh. Matut-matut. Bayangke. Orang ngono kuwi. Lah piye? Nggon aku kaya nek wong operasi plastik wong wedok. Ngapa? Ngapa meneh? Kan diluntung ke saka ngisor nek operasi plastik digueret munggah ngesot. Terus? Apa? Bosen wong wedok. Ayo. Panah. Eh, kepiye? Sose. Sese. Apa sing brengosan ngendi? Eh? Kok dadi brengosan mergane piye? Panas. Operasi plastik setiap setiap kene ne rada mlunung di sigar. Lah nek ora nek wong operasi plastik iki cekok ngisoret kuarik munggah. Wah. Terus dadi ketok enom. Ha kok brengose? Lho kan cakku ki wong lanang iki bar dioperasi. Eh, jarene wedok. Wedok kok brengosen iki piye? Sing direbok iki wedok. Eh. Gua mau wedok terus tak mau iki. Ya sak karepmu nek ngono male. Ayo nek wedok iki ya dicukur apa piye ngono lho. Wah, diberongot. Ayo. Gunno. Karo ngenangin iki kaya wong edan kelapatan iki kok gege bringosen mbak aja guyu wae to iki sumuke ra umum lho kok nek ngeleh poso-poso ya nek sing cilik iki guyu ora muni lah nek sing lemu-lemu guyu kene apa meneh sing muni iki ketmu kok gur genah cangkemku ngono lho. Wes. Iyalah. Ah. Mbah, mbah. Mbah. Ngene iki karo tengah yu to dinyang lho karo dukun. Wes, gek do meneng sih. Apa, Pak? Bringosen. Wes. Kan dumuk-dumuk ngene iki mbah menawa. Wes. Bringose. Wes ya ra neruske. Wes aku tak leren tak cantral nih wes aku. Wes orang neng dindi aku wes kecantral kene wes orang. Wes ateng ngono. Ku aja rene nek urung tak anggo ya. Iya nduk cahasu. Iku apa? Cahayu kok cahasu. Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngono ya. Gunung Kidul Pride. Cagak dadi akhir. Malah apik lho. Apik. Kaya wayang nek sing di ngene-ngene kan. Walang semene iki nek gandrok tak abote mayo. Panas. Aku dadi guyu terus. Wah, butine kok petuk. Lah nek iki lucu banget, aja lucu-lucu lho, Pak. Aku tak neneng kuwi. Sesuk muni sing mangkat. Gue nak entek bahannya ya. Panas udara.
panah sudan udan panas haling haling gede kamu tapi langkane iki lho. Anake sing cilik turu nang kasur. Lanang wedok trimo turu nang ngisor. Dadi wong urip dulur, aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya akeh sedulure. Iki kudu anyar iki bar bodho kudu ndek. Aku bodho goreng entuk prombengan kok ora anyar ora apa. Ora jula-juline iki lho ora kok. Oh, ora ngono. Iki nggae jadah. Angin tu dek, angin tu dek. Kau malah glegen. Gur mangan lempar tak walu kok ayam. tapi lah. Walu. Walu senengnya orang gur. Mula. Mangan entak setengah gur rak walu gur sedih dek. Dan nunggu lagi. Nunggu dang. Ngapa tak ngono iki? Padahal dilapi ngapa? Abang-abang rak godhonge turi warga kebang sugih rezeki. Engkang kinalar dalu maniko budaya Jawa dilarane nenek moyang kita tolong dulur ayo padha lestareno tak dongakno kabeh warga Gebang ra peduli wedok apa lanang mbuh wengi apa dinane padhang tak dongake le golek rezeki saya gampang ana sing dadi karyawan uga ana sing nang lautan tak dongake iso kacukupan asile bebraya nek bengi iki jarene acara rasul mulo akeh warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabur iki Gebang sansaya pinunjuk dawuhe Pak Dukuh Dukuh nek esuk ora kangelan le gawe lawuh sebab saiki selamat datang Bang Mandra wonge muh Pak Dukuh nek sore bingung golek butuh iki ngono kabeh lak para wiyaga kudu dhisik anggone sopan santun mesti dulur iki tetep dijaga ngelingi sing digelar iki jare budaya Jawa sik garingan ha sik garingan iki
Wademe kaya ngene iki lho rek. Sumuk. Heeh, sumuk akeh adem. Abad meneh ngono sing dadi nelayan. Ora bengi dinane ora awan. Ora wedi sapa nglautan demi keluargane saben dina lak kecukupan. Tak dongake kabeh padha slamet. Amin. Tekan omah terus iso ngliwet. Mongko sing wadon pinter ubet, mongko ngono kuwi jenenge ekonomi ulet. Terus ana ne? Ayo eling dulur marang pangeran, ngelingono nyawa kabeh iki mung gaduhan. Bondo donya yakin kabeh iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran. Dadi wong urip aja pelit lan kikir. Ngelingono lan donya ngamung mampir. Sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir. Wong nek kono dulur ra ana tempate parkir. Esok-esok sing ngene lagi metu. Jam sekolah wis wiwit nata buku men ra iso digameli. Sowan bapak mesti karo sowan ibu. Tangane ngadung nyuwun donga pangestu. Aran-aran senenge ne ana tengah jam sekolah atine wiwit bunga. Kita mulai men cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Senenge sore-sore arep ndelik. Ayo kanca dulur tumindak becik karo dulur ra perlu padha serik. Ngono kuwi conto urip sing becik. Bengi-bengi senenge ora ketok. Seneng omame bapak karo simbok. Simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi. Udu kuwi. Wong ora gatok. Ora gatok no. Wis tau gatok ki mletik. Apa ana juli-juli kok kene-kene iki. Lah iku nganggo apa? Ya oh sik nglegena ngono lho. Wong kaya sing ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune. Ora cocok. Ora nganggo topi tur ora nganggo sandal. Ora iso. Ora nganggo sandal sitok. Ora ngono kowe kok bingung. Lah ngono kok ya bingung sih mbae ora ngerti. Asik iki lik. Akramane suku biasane mesti kalpe mlaku-mlaku. Kemarin menak nganggo sandal pa sepatu ra kuwatir ngidak beli utawa kesandung sepatu. Ayo lambene berkibar ngapa ta? Weteng iki. Iki weteng ngapa? Iki lho. Ora nek kleru persaya wis to. Iki sopire wis jos. Dadi aku nek kleru sopir. Nek kleru ora nek kleru ager-ager meneng ta. Eh ora nggo ager-ager. Ager-ager piye to? Iki mono iki jenenge weteng. Weteng kuwi jenenge padaran. Nek kuar kenteng jlegrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan. Iya. Dodo iki. Dodo iki ngendi? Lah nek ngarep ya kasus, ngene wae. Iki jenenge geger. Lah ku barane ya tembus. Iki dodo iki. Yo. Dodo iki. Isine jantung, kaling-kalingan kulit jane aku kepengen kuwi ngono lho jane. Oh ya kono ya isa lho nah. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isa dipakeri balo. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro agak sing bingung. Tangan tangan. Wedi yo gawe oncor. Tahu nek banter banget nek. Ora alon-alon di tangan ngendi? Tangannya. Nah, ndak kleru ngrauk. Gelungan ya. Gelungan nang kene kok dadi ngarep. Iso wae to ngene. Tangan iki kamane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, agene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone. Lah iki lho nyekel ya keneng, nggo kukur-kukur ya. Anu miturut kebutuhane. Lambe kuwi kamane lesan. Biasane wis digawe omong-omongan. Ning aja seneng dienggo rasa nek wong e krungu dadi gegeran. Irung iki. Aku wis sing tumuk iki irung. Ora wis tak ngonku dhewe ya komplit kok. Agene kok iso tumuk nang aku. Men ngono ya. Lah kepengin didemok piye? Aja. Mulane demok kon aku dhewe wae. Irung iki kramane grana bolongane loro, ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga.
kaget aku sing apa mau? Nggo bojone tangga. Nang ngapa? Iso dadi kikiran nek konangan. Nek ora? Seger. Monggo ya, monggo. Nadian. Sangar ora. Wis iki wis. Wis ora cuman rel. Iki rambuté urung. Wow, ora usah tekan rambut. Kok ndak malah ngobrol, Bro. Soale rambut ora mengko notok. Alah. Contone iki rambut iki. Brengos. Eneng sing duwe ndras. Hah? Duwe rambut, eneng sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Apa? Jagung. Jagung endi ning ndras jagung ning duwe rambut, ya ora? Terus eneng sing duwe ndras ning ora duwe rambut. Apa? Uwi. Nah. Uwi. Lagi Mbah, ini kan jeneng-jeneng rambut, ini jenenge rambut, nang rambut nang ini jenenge alis, terus nang nggon kene iki jenenge idep, nang nggon dhuwur lambene iki brengos, nek kene jenggot, nek dada simbar dedek, terus nek anu ngisor dhewe wulu cumbu nggon iki simbar. Ana meneh lho Mbah, ben disimpen wae atok kae monggo. Isih kurang, kurang ya sesuk ditambahi. Mas Dang ngerti ra? Ngerti. Apa? Wis apa-apa kena. Nadian. Ayo Dre. Iki sik pernah main ketupat barang iki. Waduh, ayo. Wah, ayo. Iki isih longgar kok, Mbah. Iki agek jam 12:30 tadi. Oh, la janji lho kok. Ayo. Ya. Nadian. Monggo Dre. Iki sapa ta jane sing muni iki? Dalange ta? Heeh, ayo Dre. Wadan angin kure syarat cepet.
mbakek ki aku angko wae ganggu le ku nembang. Aku yo ngono isih dipaido, ora trimo. Kok liwate aja kene lah, aku ora kesuting no. Lah dalane kene, sing ditumi yo wong kene. Mereka lho. Era sado padu. Kek diteruske mesake sira cantrengen. Ayo. Napa Pak Hayo kecintene? Aku tak ning anu kuwi lho. Lah aku nek aku ngono kuwi lah tenah yo peok. Lah nggih kek monggo kek dilajengaken tembangipun. Mumpung niki kula tesih halus lho niki. Lah pripun? Mboten saged alus napa panjenengan? Mboten saged. Kula nggih mboten saged alus. Nek jenengan kasar kula nggih saged kasar. Lah nggih kula mboten saged alus, penting bleketut. Pengen alus ya diayak sik, monggo. Njaluk disetum sana. Sekar bisa. Jenenge R jare sendok go prasmanan malah gorene lah go do muluk ora nganggo sendok. Ayo makasih matur nuwun pokokipun ingkang bagian sedaya menika tentrem ayem rukun guyub kalih sing sambe kala. Nggih amin. 200.000 rupiah. Iki ana tulisane Mbak Tatin ngono soalé. Heeh. Mang sukake Mbak Tatin. Yo, Tin. Apa? Nambu. Dari CV Bang Surya AC titip salam kagem Mbak Tatin Tombo Gelo awet tanggal 14 Agustus boten saketan gen kulo walah nggih ngapunten nggih transfer 200.000 kagem Mbak Tatin 100 kagem Mazda 100 matur suwun C iki tak tunaike saiki sisan tenanan lagi kok ikhlasna iki tanpa nono kuwi. Iya. Kok ndak nek liwat aku ndak keketrok. Iki kok le nampane ora ikhlas iki. Ya engko tak silak disaut Mbah Walu ya. Iya. Allah ngulomu. Napa wis tak waca? Lah ya gur didelok apa ya ora oleh. Pi apa ta njaluk apa mau ora njaluk ta? Ora, ora njaluk. Iya, mau ora ana pamundutan. Pepeling mau dikene ndikani. Ora ana pamundutan Frahman uga.
niku wau Pak Dwi KH. Nggih Pak Duko. Mengke sawere nyuwun langsung mawon. Nggih, mangke gampil nek men. Iki pepeling enten? Nggih. Kajenge di kancane sinten? Lah niki Mbak-mbak sinten nggih? Mbak-mbak sinten? Cantik ya. Lah yo milih sapa wong pira langsung wae. Nggih, langsung monggo. Sapa sing milih? Eh sapa ngono kowe kuwi, Pak? Iki wis suwe ora tau ngetok iki. Mbak E panggang. Iya. Oh, Mbak Yanti. Iya. Dewa Yanti. Ayo nduk Cahyu. Ayo sepati, Mas. Sugeng dalu Mbak Tati. Inggih, sugeng dalu. Matur. Lan ugi kagem sedaya warga Gebang Negoro. Pepeling. Pepeling. Heeh, pamunutan. Eh, pamundutan. Kowe nek sing muni wong bindeng ki ora iso pamundutan. Lah apa? Pamunutan. Pamundutan menika pepeling, Mbak. Ya. Nggih. Eh, Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Mbak Yu. Nggih, sejare siwa. Yo siwa lho. Saya rene tak sawang saya enom. Ya. Ora apa-apa lah nek karo ngono luwih sepuh ki ya wajar to ya. Eh, siwa ki suwe ra kak. Ketut ti. Siwa ki singkatan. Apa, Mbah? Isine Dawa. Dawa ana. Ora. Apa? Isine nyawa lho, ora urip teko iki. Nggih. Ndak tak mikir iki asine. Lah iya. Telonjonge ning isine dawa ngono karep. Wah lah yo yo. Eh ora. Ya monggo Mbak Yanti, monggo. Langsung wae. Oh ya. Ya ayo Mas Kimpol. Oh,
Gayeng tenan Pak Mu ayo. Terus iki mau jare ana fragmene gawe jadah barang. Sekop apa kae panyunane Pak Dukuh nggih lho. Op fragmene apa Mbak sing pun sing penting mengke gayeng lakon iku tiba keri mengke nek pun jedul ngoten tak mengke ge enten. Enten apane? Lakon iki. Wis Mak. Heh. Pak Duko wis ngenehi. Wah, syukur alhamdulillah. Kek pira? 100. Wah, ya matur nuwun, tak kira 50. Nggih. Lah iya kuwi 100 ki nggo wong loro dadi 50. Lah iya, pokoke. Miwit saiki. Tuk tuk tuk. Nah, iya. Nuwun marem yarso. Iki apa lakone? He. Apa lho lakone? Kira sing kaya. Oh ya. Nyata jemblem dayon bapak netol kiem kula lurae aku kepengen ketemu grawaku garwo aku ra iso muni garwo lha kuwi ketrucut waeto karo piyungan endi ming siji yo luluh kepencet heh opo yang anur sing siji endi kowe iki siji dadi loro ra apa-apa jadi aku wae to puyenge. Wis siji sine papat tok. Penonton ra oleh melu main. Oh iya. Aku mung nyuwara kowe penonton kan nyuwara. Manut to karo aku. Adipati Minak Gojing. Adipati Minak Jingga. Nek diwale ra Gojing. Manut to karo aku. Kowe wis pirang taun cumondhok ana ing Taman Blambangan. Kowe kudu manut karo aku. Aku adipati sing kondang kalau kok kajeluk kacana priya ketung lor tuku kidul wong blak terki werki werot te das tapak palung ing pandhe. Saning Gurendra. Manut to ya wong ayu. Sito, panjenengan menika lak nggih sampun tak cawis kedaran kalian unjukan to wau. Aku ora arep maem, aku ora arep mimi. Aku mung kepengin tok ladeni wong ayu. Dosi to nggih. Udu kuwi. Cekedhep ta panjenengan iki? Bos. Mula manuta ngladeni aku ora meneng nggon kaya ngono kuwi. Kowe iki wis ngerti to, aku ki adipati ora duwe BODYO. Apa we? Bojo. Injih kula menika mangertos. Kanjeng adipati. Cekedhep ta. Kula tak omong remiyen. Nek ngono tak atret. Kaya nganggo atret barang. Sekedap to nggih. Nek babakan bojo menika mangke rumiyin. Ora kena. Kowe wis pirang-pirang dina semaya, aku suwe ngampet, aku ora tahan, kudu tak ladeni wong ayu. Nggih nek jenenge Witing Tresna menika jalaran saka kulina, mbok menawi kula dereng kulina kalian panjenengan dados kula dereng tresna kalian panjenengan. Aja nganggo basa Jawa. Lah napa? Witing Tresna jalaran saka kulina nganggo basa Jerman. Pripun? Waiten Trisen Jailen Saiken Kailen. Piye to kuwi? Waiten Trisen. Waiten Trisen Jailen Saiken Kailen ki Witing Tresna jalaran saka kulino mula manut ya wong. Lah panjenengan mlampahe mawon gak kados ngaten nek
sing dados bojo kula. Eh lha kowe arep mlaku kowe dadi ya. Iki sing pincang iki wing nek mlakune ning liyane normal wong aku. Tak ngene. Wong manut. Upami kula kalian panjenengan ning kok mlapah lha sing siji jejek kok sing siji congklang ngene ra ya piye? Malah angger mlaku ki iso jeglukan wong ayu. Sekedap to Kanjeng Adipati kula menika dereng mantep ra osipun manah kula menika dereng mantep. Suwe-suwe kok ra mantep. Percaya kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedep manut to. Apa to? Mriko to. Ayo. Hareng ka. Lapa. Piye nek ngono dadi bojone? Sia-sia ke waktu kowe ngeling ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu mulo manut sekedap aku suwe-suwe rasah basa wae karo iki nek nek karo nek karo aja mah-mah kok ndak tak cacahke kalonjono. Ora mau ya sesuk. Aku tidak suka padamu. Aku suka. Bob, aja ngewel to. Manut asana pundut. Dijoroke ngono wae wis kontal pendahar ngayahi aku. Ora apa-apa, aku arep wis tuwa kene nek mangan isik tondak tanduk. Kula menika mboten tresna kaliyan panjenengan, Mbok Apa. Netra koca. Halendre, nganggo lali barang gitu. Watune lali. Wong ayu. Paduka engko meneh wong 100. Nganti kemringet doyak kaya dol srangga celeng. Irungmu miji timun wong ayu. Wah. Irung ki mbangir. Ngono, mripatmu blarak sempal. Blala. Lambemu gendriwa pinentrang. Lambemu kuwi Hamba. Jangan nonton. Ah, jangan.
Ada dasar wanita. Paribasan benang lawe klosone amoh apa nek ora kowe aku moh wong ayu ala wong niki nggih henten sing cilik-cilik nggih henten sing gedhe nggih henten aku nek ora kowe trimo kukut jagatku aku wis dadi prasjaku aku kudu gandeng apa jenenge kae alah ning kula meneng mboten tresno kalian panjenengan mbok apa dipaksa nek jenenge wong dipaksa kuwi dadine ora apik. Nah, dipaksa karo laki rasane padha wae manut to ya wong ae. Nggih mboten to ya, nek jenenge ati padha karo ati wis jenenge iso jodho. Nek kula niku mboten tresno kalian panjenengan lho. Ngene lho wong ayu. Kowe katresnanku, aku ki banget nggonku matur nuwun percet ning alim donya ketemu karo sliramu. Paribasane tresnaku karo kowe, aku geni kowe panase. Yen kowe banyu, aku anyepe. Terus? Yen kowe anglo, aku cerete. Mah. Nek arepmu mepake medhun, nek urung isik digeneni, upamane kowe jaran, aku sing nukok kepakan wong. Orang sing numpaki. Ngono ya kena. Alah. Aku lapo. Boyengan kula nek saiki kowe semaya ora apa-apa ning sesuk-esuk aku rawuh mrene kowe kudu samekta ngladeni pun kakang wong ayu insyaallah alhamdulillah ya wis nek ngono aku tak kundur dhisik aku tak golek ndrok Jawa dhisik wong ayu iki menjenengan mang kundur rumiyin bejang mbok pilih kula menika beda karep dadi gelem nggih. Ijo ayu. Wis aku pamit to ayu. Menika jenengan niku liwate menika mboten mriki. Oh iya. Tok. Tok. Matur nuwun sampun pirang ketemu matur kan. Tok tok tok. Para pamirsa kakung saha putri mekaten menggah wontenipun Brahmin Kethoprak. Binjang pun lajengaken malih kula aturi mirsani langkung gayeng langkung gereng langkung nges langkung ngeres menawi panjenengan mboten mirsani saestu menawi panjenengan mboten rawuh mirsani tentu badhe gelo menawi panjenengan mboten gelo kula sing gelo matur nuwun nggih menika sampun Pak Dukuh padheke wis sah sah gek ngedhukke neh monggo iya Wesan, niko sampun mas. Nggih, sampun dipinangkani. Sampun, sampun. Beberapa pamundutan nggih pun dipinangkani. Sampun. Enten pamundutan apa mleh sapa sing arep? Pamundutanipun wonten mriyos tunggal supados nglajengaken anggenipun limbukan tumunten wonten menekan lakon, monggo. Pamundutane sapa? Lah ya maksudnya pamundutan lagu ngono. Oh, mboten wonten. Wis tanggapan kuwi jenenge. Ora ngotret, ngoten. Iya. Iki ya kanggo ngisi wektu iki sono 5 menit iya. Oh nggih. Nek ngoten dhewe mawon bareng-bareng. Isa. Napa Mas? Lah dhewe mboko sene nyawa. Dhewe mboko siji ngene kuwi setengah jam dhewe lho. Ngono. Ha ya iso-isone le nyauti lho senane ora. Ha ya wis
Apa aku nomor nggak kerso? Iya, mbak bilang wonten pamurutan saking masyarakat mriki napa? Apa? Hah? PDNKN. Oh, warga kene iki senengane manuk. Iya. Oh, nggih, podo kene. Sing nganu Mbak Tatin. Tatin. Melu melu urun berarti kuwi ya. Yo yo yo. Ayo, ping 5 menit lho iki. 5 menit iki suwe lho, Mbah. Lah yo nek urung tutup lagune stop. Wah, 5 menit nanti sok kejua. 5 menit iki sing ngendangi tetek gopet. Orang gobat emang menit nganti sotreol. Monggo, lancang pundak kuning. Gie, pundak kuning ngagem bawa. Enggak. Nadyan wujud temong paksi. Apa? Arpa rupane meng manuk. Ngartek nih. Iya. Meng manuk ke sana leni katresnan. Alos manis nang sa. Izin dene dubek dewe dewe. Make. Pengen nyekel mah. Kok kaya wong supet le mlaku. Lah saya suwe saya kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus. Wong mlaku kok ngobeng. Alos manis nang semake, manuk e alus legi nyenengke. Manuk sapa kok legi? Manuk kutan wedang. Monggo. Dicelup. Masa minggan kala. Wis ngobrol-ngobrol tekan ndi-ndi. Golei si podang jenar tekan ngendi-endi golei podang sing warnane kuning ora entuk entuke coklat monggo coklat kira ndekmu wah coklat iki senengane putuku. Apa tuh pun paham nama? Wah tenan, aku ke dikon putuku toh. Aku tenan nek blonjoki neng Alfamart apa neng mall. Ya. Oh, aku neng mall malah kapusan. No. Lah, kapusan. Lah, wano tulisan kayak susu untuk 3 tahun. Tak gua mulai kita tolong dinontek lo. Kayak tinggal umur telung tahun. Orang tinggal telung tahun le. Lah tak tunggu tak kira wah gua telung tahun itu berani tolong dinontek. Kuwi to salah paham. Ibu bunga ingatiku. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Ayo dingklike wae sing dianu. Kok dadi lobok lho. Tak jepitke nggon dingklik. Angel dudutane. Langsung seragenke wae. Ya, Mas Kimpul. Iso aman ning ngom. Wis ora krasa. Galon yo. Yeah.
dipindahkani iki isih ana siji sing kudu dipindahkani dienggo mengkonek limbukan kok limbukan teng GR-GR gara-gara iya dadi engko iki gara-gara iki klasik-klasik karo iki siji wae seraginane arek ngaten nggih matur nuwun kula tak nuruske lakon sik Mbah Waloyo Mbak Tatin matur sembah nuwun nyuwun pamitan mbok bilih akhiripun gojekan katengkeng keladuk iya ayo Pak mun nuruske lakon ya saurunge nuruske lakon ayo kirim Al-Fatihah sik. Oh iya, khususnya nularuhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakno semantor Al-Fatihah. Eh ayo budal. Ayo. Kae sajak Raden Werkudara ngawe putra-putra Pandhawa. Ayo. Diderekake mbok menawa pancenan wigatine. Ayo, Mak. Tan samar pamoreng sokma
sinok maya winaya ing sepisine pentel ing kalbu pambukaning warana tarlan saking liyap layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ong ong tan kawuso manjing wonten ing gobet sanggan sangarum karo gandaka capa sang raden Arya Werku durung awe sangya para putra-putra Pandhawa pating mlebar pating celaya banyu mlebar ing daratan